Singalutro Hanjayaning Pawono. Sang Panji dutaning yo ingsun kang jejuluk Ki Cakalotra. Panguwasa ning Kedung Srengenge dina iki minangka dutane Sang Panji supaya ngupakara turangga cacahe 144 kanggo piranti jangkeping bebanane Dewi Sangga Langit ya Dewi Sekartaji putri ana ing Kediri. Ha. Drangga ning sajroning kedokan padha kayem pratandhake atine padha ayem. Drangga ning sajroning kedokan lawang kedokan bakal tak buka ya supaya Drangga padha ambyar ana ing pebangunan. Drangga padha ambyar ana ing satengahing pebangunan padha nyenggut rerumputan lan tetanduran kang katon ijo. Drangga ya jaran ya Drangga jaran minangka medhali kanthi separan-paran.
turunggo kanthi turuning jaluk direnggo-renggo Gayeng ya Kang ya.
Oh bayang tunggone pepunden